YouTube Arweter Candu. YouTube Arweter Candu. Ayo bebek kasur, yo ayo ngeblogi kasur, jane ilang penyakit, jane selamat anak putune. YouTube Arweter Candu. Kumawi critane Yusuf. Dulur-dulur kabeh. Tumpeng sewune tepak-tepakna wis ya. Aja ana angkel alen, obor aja ketinggalan. Iku meh teko wis arak-arakan biaronge. Thank you.
YouTube Arweter Cak. Wiji swala siko ingkang bisa are rasa. Matur dumateng Yakub kang kaping pindho untonira sampeyan kindha saleh. Wiji swala siko ingkang bisa are rasa. Matur dumateng Yakub kang kaping pindho unta nira sang yakin doa.